Para para lahan gesek ingkang wonten ing pesisir kidul wewengkon Bantul dumugi sak menika tasih dipun ginakaken kangge nanem menika werni komoditas pinunjul kalapet budidaya brambet sae menika jenis lokal menrapoten varietas Thailand Tanaman berambat ingkang dipun tanam dening Yusuf Vargo, sama Bantul, meniko menciptakan varietas Thailand. Tanaman perambat ingkang nempi umur kali dasaran tinten meniko, pancen sampun dados komoditas unggulanipun dipun tanam ing sabin lahan pasir pesisir kidul. Saat dening pun Yusuf sesarangan kalian kadang tani sanesipun sami nanam polo bijo, nanging lajeng selang seling kalian berambet. Sakit kawuningan, Brambet menciptakan satu komoditas pertanian ingkang mikolei asili pun... Kutiteyo brambet ing DIY, kata-kataipun dipun tindakaken dening kadang tani ing pesisir Bantul. Kayekti tanaman brambet saking Bantul menika katingal subur sarta pecahan siungipun ugi langkung kathah. Brambet varietas Thailand ingkang dipun tanem menika sagedipun unduh saksampunipun umur pitung dasa dinten. Manut etangan saben setunggal hektar saged medal kalih 12 ton langkung. Nanging emanipun boten sedaya Kadang tani saged butidaya berambet kanthi geden, jalaran saben sewu meter peragimbeken pawitan kirang langkung kalih doa yutonan. Sakssunipun panen dipun tebasti yang pajeg kawan dasaran yuto menika menawi reginupun Sae. Pensing berambut ing pekenan Kadang kala pancen inggil, lan kosa wangsulipun anjokk ngantos njalari Kadang Tanituno. Mekaten palaporanipun Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono.